Orep sidhem permanem datanono sabawaning swara walang alisik gegodhongan datan obah maruta datan lumampah ingkang kapireng amung swaraning gongso munya mangrangi binarung sinenggaan pradangga singling pangliping waranggana ingkang cinandhi wonten saklebeting memor kabyarsa dumeling wontening gegana sumunggul ing ngawiyah kinarya dadi bebukaning kandha pahargyan ing wedal siang punika Panggih sinten to ingkang minangka dados sekaring pawiwahan mustikaning karya memani ing kandha jatine kang rinengga lah punika ta warnanira putra temanten Sarimbit permata ingkang nedeng winiwaha winisuda trahing dinama dama minangka dados tetunggiling pawiwahan ingkang kekalihipun sampun manunggalaken sedya manunggaling cipta rasa miwah karsanira harsa lumampah ing madyaning bebrayan agung kanthi tinengran ijab kabul miturut satataning agami sarta paugeaning negari awit rahmating Gusti ingkang Maha Agung ambabar rahayu kalis ing sambikala ing wekdal sakmangki putra temanten nedya kabuja wiwaha kapanggihaken anut miturut satataning adat widi-widana ingkang sinengker wonten ing tlatah Ngayuja Karta Adiningrat putra temanten arsa angadani upacara panggih kawuryan sampun rampet putra temanten genira ngabdi busana nglulur sarira wonten ing tepas wangi tepas mengkuwerdi papan wangi wus angarane papan ingkang kangge ngadi busananira putra temanten mijil saking panti busana putra temanten Sarimbit kawuryan abyor mompyor pating glebyar pating parunta tejane kang mawa prabu risan temanten kakung dasar masih muda tinaruna gagah pideksa rinengga dening busananira ketingal agung merabu risan temanten putri tuhu wanudya ingkang endah sulestya ngedeng-nedengi besus ngadi busana ngadi sarira ngagem busana ingkang sarwa edi hamindui gandes luwes amranani acetunduk sekar cepaka mulya halon tindakira lamun kinarya jumangkah imbah lir angawe-awe lumiatira putra temanten Sarimbit binayang kari ing samiyana mung ridho sumengkaning rasa daya-daya bebasan wagi-wagi agi-agiwon agi-agi enggal sak patemon wonten sanajenging putra temanten kadherekaken patah sak kembaran kembar ing warna kembar busana angagem busana ingkang sarwa edi pindhane golek kencana ingkang bisa tata jalan nadyan dereng sepintena ing yuswa paranggene prigel sak liring rah suba saengga lampahira anut nut irama irawaning gending
kawruyan lumiatira putra temanten Sarimbit sampun dumugi sak ngajenging wiwara. Wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat. Putra temanten arsa anetepi upacara panggih mengku werni pangudi jumbuing penggalih. Putra temanten yo jumejer jajar samiya apungotingan. Tempuhan catur netra hanggayani pangaribawa ambabar manunggaling rasa ingkang tumanem wonten sanebeting sanubari. Kumlawi astanira putra temanten putri hambalang gantal ring temanten kakung kang winastan gendang kasih. Gumanti putra temanten kakung hambalang gantal ring temanten putri kang winastan gendang tutur. Mungguh wujude gantal ngawi saka godhong suruh pinilih kanthi nemu rasa lininting tinang sulan benang seta. Asung pralampita godhong suruh yen dinulu beda lumah kurepe yen gigit nunggal rasane. Biswa putra temanten manunggalake sedya cipta rasa miwah karsanira. Sura angsung pituduh sumurupa nganti weruh nganti tekan sak jroning rasa ya rasa kang sejati. Nyajuga putra temanten anyaketi Antiga kang aneng kendhaga kencana. Antiga nulya den pecah. Pecahe Antiga mugi putra temanten pecah pamore, pecah nalare, bisa anetepi darmaning agesan Purwa Madya Wusana. Sasampunipun lumebet ing alam madya bebrayan, mugi murah sandang murah buga kasembadan ingkang sarwa sinedya jumbuh ingkang sarwi ginani. Kambang kumambang tripuspita mawar kanthil lan mlati. Yen winawaring tembung mugi putra temanten tansah kumantil kanthil sakjroning galih. Kawiyos wonten lati kaya datan ana mudha tinaruna ingkang pantes angayomi gesangira. Ana nuntun kidhating panembah kejawi risang abagus. Kalengganjengku satataning sembah kalbu. Amijiki samparanira ingkang raka. Ing pamrih mugi sak mangki anggenira lumampah madyaning bebrayan. Resik sakliring Sukerta ingkang manjing hangganira tinemu ayem tata titilan tentrem. Putra temanten wis jumejer jajar arsa binipyak ing kembar mayang. Sang saraya dadi gupuh makita-kita. Hangampil Sekar Adi Mancawarna, Sekar Diwandaru, Sekar Jayandaru, ya Sekar Kusuma Asmara. Berangane Sekar Adi Mancawarna mengku pralampita saya Bayu Bodro paningkai bebrayan agung. Mugi putra temanten tetep jejeg langgeng inggenira mengku bale wisma. Wondene perangane godhong kembar mayang. Godhong kembar mayang ingkang mangklung mangalor sinebut Handom Dewanda. Perangane godhong kembar mayang kang mangklung mangintan sinebat Hirang Puspandriya. Perangane godhong kembar mayang kang mangklung mangdur sinebat Janur Nur Cahya. Perangane godhong kembar mayang kang mangklung mangulon sinebat Ringin Jati Langsana. Tumapa ing bebrayan agung putra temanten linambaran budi rahayu. Tinemu ayem tata titilan tentrem kalih saking sedaya rubida kuda rencana
Teguh Rahayu Widodo nir ing sekara-kara Sigra putra temanten munggah sak nginggiling pasangan kang linene anroning pisang raja Salembar Gendang-gendang putra temanten dadya pasangan ingkang datan pinggang sak rekma bebasane Purna upacara wis nyawiji dadi anglajengaken lumiatira tumuju wonten ing sasana rinengga mulat kanan lan kiring ingkang samya lumiat ketingal handher nganti kaya bisa ndoyong-ndoyongna pacak sucining bale winangun kang samya asesanti amemuji maring Gusti ingkang murbeng dumadi muga putra temanten anggonira netepi darmaning agesang ngancik ing alamadya linantaran anambut sih sutresna susilaning akrama tebih saking rubeda kalis ing sambikala rahayu ingkang tinemu sedaya sembodo ingkang sinebya jumbuh ingkang sarwi ginayu lumiatira putra temanten tumuju wonten ing sasana rinengga kadherekaken dening ingkang Rama miwah ingkang Ibu ingkang tansah setya angampingi putra temanten lenggah siniwaka putra temanten tinuntun ing reh kautaman waniya marang bebener wedya ing kanistan ing sedya tansah amemayu ayuning bawana sampun dumugi saksana ringga lumiatira putra temanten nulya kalenggahaken wonten dampar sasana nganti upacara candhaipun Ibu Juru Sembaga minangka parampara ingkang pana ing pamawas tumraping agesang bebrayan sampun sumekta ing gati sawega ing diri mraktikesaken lumampahing upacara sok guna kaya ugi kawestanan kacar kucur ana tetembungan kacar kucur kembange kencur dudu sanak dudu sedulur bakal turu tunggal sak kasur munggo wujude kacar kucur arta rupiah kacang kawak beli kawak sarwa sarwi sarwa kawak muga-muga ing samengkone putra temanten tinemu sing kawak-kawak tegese bedya keluarga sing migunani tumraping bangsa negari tuwin agami kaparingan murah sandang kelawan boga kaparingan rejeki ingkang kathah ingkang barokah rupiah katingal katek katon pating prerah kena kanggo tuku lemah lan gawe omah yen wis putra bisa kanggo ragat sekolah nganti tekan kuliah syukur bagi nganti turah lamun Gusti ngeparengake kena kanggo nindakake ibadah menyang tanah suci Mekah Upakarti wis tinampi sigra katitipaken wonten ngersanipun ingkang Ibu supados anggrokteni kanthi gemi setiti kinarya dados pawitan sanguning agesang bebrayan purna upacara kacar kucur
Jigro kalajengaken upacara kembul bujana pralampitane putra temanten tansah asih asah asuh mangan bebarengan bungah susah bagyo mulya bakal sinangga bebarengan. Jigro kalajengaken ngunjuk toya wening mugi lumampahing bebrayan ing semangkit samukawis kanthi wening ing rasa linambaran sabar lan narima. Purna upacara kembul bujana sigra kalajengaken upacara sungkeman. Putra temanten Sarimbit arsa angaras padha wonten ngersanipun ingkang rama lan ibu. Sinarengan rerepan sekar dandang gula. Rama ibu kang luhuring budi engkang ngukir jiwa lan raga kang agung pangorbanane paring pituduh luhur rena wengi tansah ngesti mrih rahayuning putra lulus kang dinayo sadaya ribet rupeda linambaran kanthi sabaring penggalih tuhu pantesi nambah sampun paripurna putra temanten anggenipun ngaras padha wonten ngersanipun ingkang rama miwah ibu kanthi lulus raharjaning sedya. Putra temanten sampun kalenggaken wonten ing dampar sasana. Tinon saking Mandrawa sirna kamanungsane pindha pangejawantaing Sang Hyang Asmara ana sarining arum puspita. Pratandha wus kasipatan wahyuning Judha Jatnika. Sewu nugraha wus manjalma nyajuga putra temanten Sarimbit katitik saking senenging wadana ketingal hanuk mengsasi. Hamperbawa handayani warata sangya ingkang anjenengi kadya antuk gempalaning nugraha. Lenggahira putra temanten Sarimbit kaampingan patah sak kembaran. Tembung patah sayekti minangka pralampita, minangka panuntun amrih temanten tansah asih asah asuh ingkang sarta hayu hayom angayom. Aja ginau kesusu, lamun kesusu tundhone bakal kleru. Aja guncang-guncang mundhak kesurang-surang. Lamun grusah-grusuh tundhone bakal nemu pekewuh. Sambu barang pakarti kanthi linambaran surti setiti lan ngati-ati ing pamrih dimen manggih suka lan basuki. Sangya para lenggah saha rawuh ing satu kinurmatan. Sedaya kekirangan sukalepatan anggen kula ngaturaken lumampahing adicara panggih putra temanten saestu nyuwun agunging samudra pangaksam.